Pancamu. Nyapa? Dodo kundi dah. Oh. Ayah. Ayah. Kop. Ayah. Dodomu gak keri. Thank you.
Dikarenakan kesalahan teknis katokku bedah sing abang. Padahal anyar. Lah aku mau mlebu ganti katok iki lho. Padahal anyar lho. Anyar kok lagi ngrayen kok. Yo. Baleni.
Terus. Aku ya urung terus. Masa untune kaya ngene dia jawar 50. Lah kowe tuker male urung kok arep napa duit 50.000. Tuker male dhisik terus entuk duit wong ning endi nggon ki lek wong arep kerja entuk duit ki mesti rekoso dhisik. Lah kok ngene tong tak tong bing tong tak tong bing tak blung tong tong tong. Tong tak tong bing tong tak. Adewe lek jungkir balik kaya mbolo. Tenang, Dik. Biasane sing rekoso dhisik iki duite ulah akeh. Yo, semangat, Dik. Ijol katok bedah. Semangat, Dik. Asem aku. Aku mlebu rono kuwi mau nyapo tibake. Ganti katok lho, Nyok. 50.000. Yo. Marai tadi li dek, masa aku lepas lu turun ono amamu kaya batang. Lele aku batang kok tanggap, berarti sing dulu lagi ya batang rok. Ngapo? Lele aku batang ditanggap berarti sing dulu ya batang, sing rawit ya koncone batang. Apa nih sing nanggap tuan rumah? Lele aku sing joget lho pak, aku artis lho pak, sama Jakarta lho pak, ada lho pak. Loh, lek aku wis ngene iki cepotan.
udengku tak cepat lho. Pajakku ya kaya Stephen William. Oh, ngene galengane ngono, Pak. Galengan ndal. Matur nyuwun niku wau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten sore niki matur nyuwun bolo-bolo reok pun ngaturaken reokan teng acaranya sunatannya Mas Liwang. Semoga menjadi mendapatkan potongan baru. Nyapo tadi. Lah jare sing burine Bayu sunat pindho. Ora to? Walah acarane iki to. Matur suwun bapak-bapak, ibu-ibu dan masyarakat desa Pundi? Purworejo pun klepu ya, Purworejo klepu sandinge pupu. Hah? Patian Jawa Timur, Indonesia, sandi gunung. Mugi-mugi acara temu kadang dan sasakuran warga baru menjadi rumah kedus. Persaudaraannya setia hati terate, tambah sedulure tambah kathah, tambah rukun. Sopo sing nanggap awake dhewe bakale tambah makmur. Persaudaraane ning kene sukses berudara. Iki mau tanggapannya ya ngene dulurku dhewe, Dik. Tanggapan iki persaudaraan sehati, setia hati terate ya ngene iku dulurku dhewe, ya ngene mas-masku dhewe. Dadi adewe sebagai diundang iki bangga. Bangga ning kene biasane adewe menyumbangkan ganong, iki ya iso menyumbangkan seni tradisi. Contohnya silat. Aku dibiyen silat kowe kudu iso buka ya. Iso tak kene ya. Pinter we buka. Tidak mana mau aku buka awalan kok ya bisa pinter buka ya ya bisa iya toh, buka toh top ya, berarti mau aku salam hormat neng dulur-dulurku kok ya bisa buka ya lah biasanya kok buka ya bojomu mambengi banter-banter cok, cok banter-banternya aku buka, sampean ya pinter ya pinter ya ya, saiki aku sing buka iki sing nutup. Lah ra iso bayarane potong separo. Yo. Ijole katok bedah. Yo. Langsung. Sopoy, raine meletot kabeh. Sopoy.
rayane. Ya Allah, jangan ambil ini, jangan seks. Ada padukut sedang malam. Tadi tak sampai sana. Hari Sabtu. Aku penasaran karo orang kok aku penasaran karo wajah iki orang topeng iki. Aku penasaran karo sing lemu. Gimana iki lho? Gimana iki wis elek. Raine diorek-orek kaya ngene. Ngene. Berarti ngene, Dos. Iki berarti kan potomane gurune dhewe. Guru biasanya luwih pinter. Biasanya lek adewe kopral ping 5, kowe ping 10, iki ping 5, biasanya gurune ping 15. Iya toh? Ya kudu. Saiki kita kopral sik. Adewe, kowe, aku, Randy, kari dhewe iki. Biasanya lek sing tuwae pinter dhewe. Iya. Lanjut. Ganteng ini. Kamu, Mbah.
Napa? Ora ben antep, Mbah. Lah tak kira sirahmu ning isor kok. Bae sing kene bokongmu. Mbah, kowe yo wae conto, Mbah. Iki sing koprok. Enak wong rokok, enak wong rokok. Metune ora kok cangkem. Api kok lekek, tak dudui. Disedot kok lekek, metune kok cangkem. Tak dudui. Iya, entah. Orang itu orang gaji. Ini kok disedot kok. Kok lakak. Ini kok cangkep. Rokok ibar kok lakak. Piye to? Disedot kok cangkem, nggih, disedot kok cangkem, metune kok elek aku kan disedot kok lakak, metune kok cangkem. Aku ya. Saiki dendan awakmu kok cangkem bluleke kok lekek. Yo. Mbak kok ngendi to nono? Masuk. Rokok teng ketut. Thank you.
wayahe sing ngedrek iki sing gedhi wis sing cilik aja ngrusuhi. Lah kowe cilik bagianmu kuning kuwi. Gambar yo kuwi cilik. Bocah salah mbok jempling arek ngedrek sing punel-punel. Ora ning ngono kowe barang yo ngono. Ning omah tak dadekne bojo lek kowe roh lomba jempling kowe apa? Dan ngedrek iki tak pepet-pepetne. Bian mas, aku yang sampein ki songko cilik tak gede nih, gitu. Iki ya yo songko cilik tak gede nih. Iki cilik tak gede nih panggal. Aku kok cilik kok gede nih kegeden. Modelmu nak kaya ayu-ayu dewe. Dalek ngedrek aku lo, dedek tak nanti lo dinto tak gitu dewe jarak 1 meter. Dalek ngedrek iki lo, masal ngowe nih. Ya aku ya cemburu toh masamu nyapa? Kowe aja kemelalet terus kowe ora wani ngedrek jaten ning kene ana bojomu toh iki nggawa bojo aku ning kene iki panggah wani ya aku mergono ning panggung siapapun yang di atas panggung itu milik kita dua lah kowe nyapa kowe pokoknya lah sini dhuwur panggung kuwi milik kita berdua dek mambengi kok enek wong pawon tak unggahne manggung kok ora gelem modelmu ya tirong ngene dek masyarakat wis roh lek sapa Mas Agus dan sapa Mas Jessica apa ana Mas Giman kuwi paling manis sih tetep aku gak ganteng tapi manisnya 4 tahun Man Giman, deloan pipine kentas enek nyamuke. Pipine? Oh. Oh iya. Iya. Sik, gonku gak. Gonku nyamuke wis dicokot dingi. Dingi nyamuke wis dicokot. Au. Oh. Au. Oh. Hey, yo sing kan. Au. Sik, ya Allah, pipine gimana enek nyamuke? Insya Allah. Ayah, anu pipiku nek nyamuk. Ayah jika kesusu. Ayah jika kesusu, dadaku keri. Dadaku keri. Hei, dadaku ndi to? Ayah, kok ayah, dadamu gak keri. Daya, muka kue naspale. Awas, kiki mau ke parti makan diam. Woi, awas. Ayah, peganglah bibiku. Oh, Mas Giman, peganglah bibinya kendos. Oh. Ijal. Aku di cewek yos. Lontong tolong. Yos. Mati aku. Ya Allah ya. Oke ya Allah deh. Ya Allah. Yes. Ah, rupamu man. Ya Allah, man. Mas Giman, Mas Bingan. Ilatmu sungguh berwarna. Pahit lah, cuma angus dewe ya. Saya kian dulu apa? Anu mas? Aku tak edrek Mbak Ayah Cika Maksu. Thank you.
ketenan kancane kok. Heh. Sopo? Wani, wani. Sopo? Tumen di tangane menyumbangkan pada sedulur-sedulur ranting balok. Membuktikan wong wedok ya ora mung masak karo mangan. Ya iso melestarikan budaya bangsa. Oke, tepuk tangannya mana? Oke, tepuk tangannya mana? Oke, terima kasih. Terima kasih, Pak.